wong sing males niku sebab mboten angen-angen kemanfaatane ilmu, mboten angen-angen keutamaane ilmu. Padahal wong nek gelem angen-angen enake duwe ilmu, kula yakin ora kesel. Kula yakin ora males. Jaman angen-angen. Nek kula biyen diparingi motivasi kalih yai. Dintene pas jam sementen jadwale kula nyapu dalem bersih-bersih. Yai enjing ngenten iki sami. Sepeda motor pun jejer-jejer ngenten iki. Tapi niki sepedae tamu. Mobile tamu. Wis pirang-pirang. Hotel kula nyapu. Yai dereng manggi tamu. Kula didhawuhi, "Mal, sepeda motor semene akehi. Iki tamu. Nek kira-kira tamu iki mau nggawa rezeki sak wonge 100.000. Nek sepeda motor ana 10. Iku wis pintene? Sejuta. Iki cek isu. Kula wekdal niku suudon, yai kok. Ngurus ya amplop lu estu lu ternyata niku tujuane nopo kersane kula angen-angen iki lo enak e wong duwe ilmu lu ternyata tujuane ngoten nembe wungu bangsane esuk-esuk wis entuk rezeki pirang pirang lah santri ku nek gelem angen-angen ngono iku kula yakin ora males ora rasa rasa